Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa pe nengko Mbak Romo? Ki mergo apa kunci omahe kono ora dipasrahno. Wonge wis ngaleh. Ki apa pe tuku gembok, enek gembok ora. Engko yo Lah ya rene dipasrahno apa? Lah ya ora dipasrahno. Mbak, heeh. Oh, rae kudune kak yo di kuncine, Mak niki kuncine. Ora iki. Blunyur iki to. Ndak niku anu ndek nggon apa anune medale. Ndak ya roh. Ya. Ya wis lah ki ape tak delok. Maksudnya ki listrike kan ya wis tanggale mbakku nek digabut ngono lho. Nggih. Tanggale biru. Nah, kok ijek kancingan ae. Badanku ki wonge nandi ya kan. Nyera lah wis metu. Metu. Lah tak delok rono kancingan terus sih. Gak tau bukaan iki. Aku ngger liwat mesti tutup terus sih. Gak mesti wonge rene. Ya wis sabar ambek Pak Mas. Oke, guys. Ageng, Bu. Nggih griya. Ageng mulai mboten enten? Nggih. Nggih. Nek gedhe ki nek nglebokke niku lho pun tuwek nek mumak-mumuk. Mung gak nggo mentik. Halah. Nggih ngaten sak menten. Tapi niki anu nggih, menawi dipun gembokke kuncine kantil nggih. Nggih. Nggih, nggih. Nggih, nggih. Jadi nek mau ditengen, enten nggih saged ditengen. Nggih, nggih niku mau. Nggih. Ya dari kucing bayi kucingan. Pokoknya tua-tua tapi ya pinter. Pinter kok. Nek ora pinter ndak duwe asete kaya Ngimpun kita terus. terang ngono lho. Asete ngeri ki lho, asete. Nggih, asete ngeri. Nggih, nggih Bu, sami-sami. Amin jenengan nggih, muga-muga diparingi lancar lemar damel. Donga dinonga Bu. Sehat panjang umur. Lah nggih. Terus aja jalan ini nek kacang iki. Menthik endi? Alah, wong mergawe kaya ngono kuwi. Obeng menthik ngono, Pak. Iya enek. Bikin untuk anu keboke. Nggih nyatenipun, Bu, bareng. Nggih. Ya ngono kuwi lah mergawe. Tuku sarapan dulu. Mandu tuku sarapan dulu. Nasi apa nih? Nasi pecel. Urap mboten? Pecel orang sambal teri dingin. Sambal teri niku. Pinten, Pak? Urape setunggal. Niki urap sambal teri lho. Oh nggih nggih, niku kalih. Wah. Niki pecel nggih. Nggih. Sego goreng, goreng dhewe. Iya. Itu mak 1.500-an wae. Tuku sarapan, tuku sarapan. Guys. Prai ya deh ya, nggak sekolah ya. Dan sama 13.000 nggih. Nggih 13. Oke. Akeh duwike kok. Piro lah, Mak? Ulah duit bodo-bodo dulu abang-abang guys. Nek gowo saiki ndak babal kok. Pinten kan sirange pake jarang mriki. Babal 20. Ya.
Nggih. Wah, segere cah. Pun sampun mam dhewe. Oh, ger. Heeh. Dan itu nasi nama. 8 nasi kuning, Mak. Wis tunggal. 8 12.000 13 14 5 Wis kurang mungkin Pak Japlek. 16 19 ya, Mak. Yo, Cek sewu, Mak. Ku napa niku? Monggo. Bukane napa pun? Monggo sing sewu napa nggih 1.500. Sewu mangke. Tunggal kemana pundi? Dia pun medal 2,5 ya, Mbak. Dari 8,5. Sampun, Bu. Iki 1000. Nggih, Bu. Nggih, Mak. Matur nuwun. Oke. Kita sudah sampai di tempat rumah nyalik Damis. Gak Pak Japlek iki mesti ora hak warisan ndek iki jenenge sapa jar hak waris? Jenenge aduh beli duit neh wis to uripku ki dibiduki tak kandhani wis to kowe percaya karep ora bondo seneng merah kabeh iki Tapi Kusyati Damis. ngono oh pas aku nek kowe tok Nah, Kusyati Damis. Tapi nek sing guri iki ya nomor guri nek ora apa. Tetep sing ngarep sih. kalah AS ngene iki kalah mobil jenenge sapa mobil Arifin berarti sing gede motor babar pisan Arifin neh motor ndi sing jenengku stilo lagi jenengku alah ora apa ora kok oh nek tandingan hah? Anu kan masang itu. Sari ini paling cukup atau Wong ikan dek iki tak ambot iki lho, Pak. Ya, ya. Ambot tengah ya. Ambot tengah. Blok kadang. Ini ditutup lah. siap. Alah, ora masuk blas. Nek mergawe gak masuk blas, Des. Bagusan di sini. Nek mergawe gak masuk. Kan? Tarai banget ruwet sampai Pembedelan donya. Mergawe sono. Kusro. Mergawe kusro. Mergawe kusro, guys. Oh, nggih, mboten apa. Warahmatullahi wabarakatuh. Ding dik ding dik ding tah tah ding dik dik ding dik dik ding ding duk dik duk ding duk dik duk ding tah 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 ding. Le, assalamualaikum. Ye? Wis wani nglebokno kowe. Wani nglebokno, guys. Lho. Wani nglebokno. Bayani. Gerakan. Lah.
Alah, alah. Assalamualaikum. Guri kalau jajal delok dhisik kok sing delok iki. Guri iki resik apa ora ngono lho maksudku. Ancingan apa ora ya? Iya piye? Paling metu guri kono lho, Pak. Metu kono paling jajal. Ya jajal ta. Wedi. Orang dideloki dhisik. Sambat ta nek. Lebih lah kata ratus. Anu. Buka dhisik apa? Iki kalau dibuka kok rono lek mau ambune iki ora entuk udara kok malah rono lho mek apa? Lah ngono. Bentuk udara dhisik kok. Omahe yang cari re omahe cari kira Pak buka Pak kamarnya gede-gede kok cari ya resik omahe iki dinggoni kok Pak ya resik lah Pak. Omahe cari rek kono Pak kamar-kamar kamu dulu aja. Kok kok nyuting yo bingung Pak buka yo. Bingung. Nek jendela-jendelane mantap ya. Mati listrike. Waduh pedal kabeh. Mantap. Kayak kono. Ya diresiki leh, Pak. Anjene yo wong jenenge omah-omah perang-perang tahun. Kono nguri. Omah-omah perang-perang tahun didol butoh. Yo. Singgo anu ni. Kono iso bukaan ora? Gak enak ya. Iso metu apa ora maksudnya? Oh iya. Oh berarti kene jajal buka Pak. Kena nggo mbak-mbak laran dibongi nek kene lho. Oh iya. Aman. Kena gue resik-resik ngono lho maksudnya. Sesuke resik-resik guys. Sik kamar mandi nih guys. Yo pancene butuh karo ya didol. Misalnya bapak itu. Alah usah nyurgane piro leh. Yo kono yo butuh kok kono omah. Kono yo omahe yo anyar padha ae. Kono butuh bae. Stok rapopo. Kita lihat situasi ki opo kan itu bolong-bolong opo iki. Guys, kita lihat tuh ada buah jeruk Pak. Pak kalau Pak jeruk gede-gede Pak cipok Pak. Ono dong telone. Indek kae yo tanahe, guys. Tapi kita naik wong saiki. Wis jeruke tak cipukane, Pak. Ya Allah, gue man. Ya Allah. Kene. Kalau jeruke ceblok tak cipukane.
gede-gede, alhamdulillah. Yuk, kuning resik nongker. Waktu-waktu Pak. Tuh. Kia tua-tua yun. Ya Allah, dicantik dikei buah karo Mbah Rek. Dikei buah karo Mbah Rek. Ditandur jeruk. Jeruke ditanduri jeruk. Jeruk gede, Pak. Awas sama itu. Ya. Tuwek pisan. Rezeki. Ya Allah, Pak jeruk ndang iso kok ngene. Ngene iki nek wong anak sregep Pak ya dadi duwe. Kok nek pasar iso dadi duwe. Wong wis ilekno ae, Pak. Watese iki pin. Lah watese iki diopeni ora apa-apa. Ah iya. Wong yo ngresiki. Nek rumput kan yo bahaya. Gede-gede ya. Alah. Seneng ya. Aku batinku tidak anak jeruk bawa di mantap ini super. Bos. Kita tanggo sebelah nak jipuk ikan jipuk. Kamu jamu sih. Ya Pak. Omahe Jablek akeh. Sultan. Tak isih Pak aku Pak, ape mangan. Mano main? Kok gak kolu aku. Nek sabene guys. Yen tawa lintang jamanes. Omah iki ya Padang, Pak. Padang ora sintru cuman kurang bersih aja. Kalau dibersihin yo mungkin yo wah. Maksudnya ki ruangane anu Pak, jendela kabeh. Gak buntu tek gak apik omah iki aku seneng. Jendela-jendela tok ngono lho maksude. Ora buntu tek ngono gak. Kono ya jendela. Jendela kabeh nggih iki. Oh. Gak seneng to. Sing nganggo gak pengap. Aku ngenteni tekamu. Janji amung janji. Listriknya dijabut guys. Jadi nganggo listrik pulsa. Berarti listrik pulsa Pak Jablek ngeri. Ayah ini ngeri kok.
Zombie. Nah, nomornya nomor istri itu akhirnya bukan perusahaan. Sepeda sama Bekar. Omong-omongan. Aku lagi ini di tonggo. Kok tonggo apa? Pacar anyar. Pacarannya rek tuwek gue taek boleh. Pacar ya sing enom sing gereng ngono lho. Iya, Pak ya. Pacar kok padha pekoe terima nggo apa, Pak? Terima ngene padha ae ya. Alung tinggurno ae. 11 12 ya. Lah, alu pakak-pakak nopo kirik-kirik ngono kan. Ngambus-ambusno sapi apa-apa. Wis kileran dhisik, wis. Santai piye, mana kok. Nah, kecil selesai. Dalam? Ini kok kunung bilang kok terloyang. Jadi jangku mau. Udah. Yang kemarin maksudnya. Yang kemarin. Pak. Yang bojo ora duwe, Mak. Boleh bojo, Mak. Alah, lah ya. Bojo lu piye? Sudah nanti. Hilang setahun lebih. Eh? Tahun, 5 tahun hilang. Ya silang. Hilang. Bojo dikondol wong kok. Lane gue bojo iki sing elek-elek ngono. Bojo ngerayu yo ngono. Ayo nenak bojo kuat. Wong angger bojo ayu wis to. Anak berapa kan? Loro. Ruwet. Ning kene apa kono? Mungkin ngono. Ya mulai kowe. Bojo angger wedakane kandel iki wis to, raman. Nek ora tau wedakane wis to. Utangnya akeh, Mas. Mbak, mau foto, Mbak? Foto, Mbak. Foto. Ngapok. Bojo iki bener jablek kok. Kamu lho golek bojo iki aja. Enak-enak cerita rezeki ya. Lho, rah dhewe ya, Pak. Tapi dia bosen ini ya. Lho, diseneni tandane cinta. Seneni ndelok seneni lho. Seneni wong lanang klemat-klemet ya tak seneni. Wong suksese wong lanang iki saka wong wedok. Oke. Lho. Tenan. Wong wedok iso sukses. Semono ga wong wedok sukses itu adalah doa seorang lelaki. Nek tak tono dalilku ngono alah. Wis to. Remuk ngono. Dalilku wis kadung metu nek. Aduh pokoknya. Aku nek dateng jangan. Jago-jago itu aku, Mas. Wes jagoan, Mas. Aku tak tau bayaran. Dagel ra tok bayaran. Jagoan aku. Berarti itu lucu aku. Mas. Bayaran apa kuwi? Lho aku syutingku ya syuting ngene-ngene iki biasa ya, Pak ya. Ora tak. Yang penting bocah syuting. Syuting apa? Lawak ya ora, dagel ya ora. Oh, sing penting ya alah ngeblok ngono ae, ngeploke wong tuwek guys, tapi ketebak apa. Wis, Ngeplek nganggo po. Nganggo ngeplik. apa gak koperasi simpan bulan. Apa iki? Aku ya tau itu karena truk bisa nemen. Tenan, truk kan dulu kan nyopir aku.